Di jumeneng ki. Iya Pak disepoti. Heeh ini kudu disepoti bintang tamu C. Monggo Mbak Elisa, denok tasin. Katuran jumeneng sepote monggo kanca-kanca warga laras nderek. Mbah Waluya. Kan kayak ngelumbruk ini. Bulane malah linggul langsung linggul. Langsung lenggah. Nggih. Ki mong keri rong diucapke ngono e kok nesu-nesu. Nggih. Kene tengah. Wis gek do meneng wae gak tingak-tinguk. Lah to. Sugeng dalu Mbak Waluya. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Wah, sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok. Kan pesantren pun Mbah. Lho kok pesantren? Lah pripun? Mondok neng sal 3 kelas 4 kok tadi. Ora sehat-sehat Mas Gading. Alhamdulillah Mbah Waluya. Sehat, paringi sehat waras. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Sange Sugeng Yulimbo dalu. Mas Gading. Pripun kabare? Nek kula nggih sehat-sehat iki, nggih. sehat. Ora masuk angin ya, iki Mboten. lagi usum masuk Usum, angin. lagi usume. Ya, ya sing penting sehat, iso budal rene, iso menghibur masyarakat Pilangrejo, sedaya sehat nggih. Nggih, sing saking Jakarta sehat nggih. Jakarta ki ngendi? Hah? Jakarta. Jakarta iki cara Jawa kan Jakarta. Ngono. Jakarta ye. Nggih. Orang berapa? Banyak ye. Ya sehat-sehat semua, yang penting ya rezekinya lancar semuanya. Ye. Lek kondur ki sak bis. Kok sak bis to, Pak? Oh, dadi gede banget. Kayak kowe ti, ngomong genteng. Sugeng dalu denok tatin. Saiki kok wingi nang kono ya denok, saiki denok kok nek aku ketelah denok tenan piye? Ora apa-apa. Ya sugeng dalu Le Gading. Sugeng dalu nggih. Kepangge malih nggih. Nggih, kepangge malih. Mayang sakniki mayang meneh jan sakniki larise ora umum. Alhamdulillah. Nggih, ning welinge kula nggih aja kaya bapakmu ngunek-unekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan. Kok gawan piye? Wis tumurun. Tumur apa pancen. Lek bapakne nek ngunekke kowe piye? Ya, matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Nggih. Nggih. Ya, nggih niki menika nderek remen nika sowan malih wonten Pilangrejo nggih Mas nggih. Menika penontonnya luar biasa. Luar biasa. Ket biyen iki penontonnya jan kebak tumplek-blek. Kebak. Ket biyen iki kowe ngerti sejarahnya apa piye? Apa? Iki zaman kapan le wayangan iki kene? Ket jaman Tahun 90 kowe pirang tahun? 4 tahun. Lah ya rong weruh kowe kahanane zaman biyen oke sakmene Ya pura. maksudku selama aku nang kene, kuwi iki penontonnya iki luar biasa ngono lho. Ora usah do engkel-engkelan. Ngapa? Takon wae Pak Lurah, nek pancen Pak Lurah ki pirsa, iki rasul sing ping pira? Sing jelas sih nanggape Pak Seno terus ket riyen tekan saiki Ora ning sing ngerti lho iki Pak Lurah iki rasul sing ping ping pitik Pak Lurah. 113 berarti pas hari jadi bilang rejo iki 113. 113 sih jan wis. Sing jelas iki sabare merdeka, soalnya nek urung merdeka rasul dibom londo. Niki sing delok ta mriki lah, sing delok sing nang YouTube ya Wah, tenan lho. oke banget sing nang YouTube. Nggih,
lihat 4.500 berapa luar biasa. Oh, Jen. Luar biasa. Saya berkembang ya Mas Gading. Jenengan nggih saya kuncara-kuncara luwi bapake almarhum nggih. Ya pokoke apa meneh saiki usume saiki meh ngendi-endi wayangan wong ya usume wong ewuh barang. Ya Pak Olawi. Tapi ini nak nggon wong ewuh ngapa kok otak-otik iki ngapa? Mbak Tatin, niki sik teng streaming meh 5.000 malahan wisane niki. Nggih, malah 5.000. Alhamdulillah. Niki jan luar biasa. Rame. Miyang mau Mbah Wali ae lho. Ngapa? Ora mau nanggon wong ewuh kok otak-otik iki ngapa? Wah, lah ya ceritane iki jagoan aku ki nggo duit 100 tak amplopi. Gandeng aku mlebu prasmanan lawe mengdrok ya tak longi 50. Ana wong nyumbang kok dijupuki didiskon. Lah nek mau niki daging kok ayam ngono 100 mlebu lembar lah mengdrok tak longi 50 aku. Wong ana iso. Doke sepiro, Pak? Monggo ndoke kitoke mangan silet pitike. Separo to. Segar. Nggih, Mas Gading. Nggih. Mbak bilih wonten pam. Menika wah sampun mlebet kathah Oh, niki. kathah Nggih, sangat nika. kathah sanget menika. Niki enten ingkang saking IKPR. IKPR. Saking Bapak Soekardi niki. Nyuwun caping gunung. Lho niki isine ora ana kaose, wingi ngenai kaos. Kaos biru. Wingi ana kaose. Mboten Niki enten caping gunung. Sampai gunung. Caping gunung nggih. Nggih, niki enten malih sugeng dalu Mas Gading, sugeng makarya. Sukses selalu nyuwun langgam ngimpi ingkang nyekar Bu Neti. Nggih. Bu Neti. Saking Suwoto Ngalang. Nggih niki terus enten malih niki. Assalamualaikum badhe nyuwun pamundutan tembang ninggal katresnan ingkang nyekar Dik Agnes. Dipun bawani semoga acara ringgitan dalu natas dalu menika sami lancar diberkahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehat-sehat semua ke depan Mas Gading tambah laris amin. Dari Ibu Retno Parisi Jakarta Selatan matur sembah nuwun. Nggih. Niki tesih enten melih. Napa malih? Kirim lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa saking Pak Ngatijo IKG Pordes Nglipar. Oh. Ini lagi nobar di Bogor. Oh nggih. Nembe nobar. Saking Bogor. Nggih, saking Bogor. Salam Nanti saking dikirim. Nggih, wula iso ana meneh. Masih banyak. Masih banyak niki. Iki sing saka Mas Gading tok urung kok sing saka kene saka Mbak Elisa. Teng selempit. Niki enten melih saking keluarga IKPR niki. Saking Bapak Sukarman niki. Nggih, oh Pak. Gugur gunung. Oh, gugur gunung. Gunung mas kok ya mayar men ya. Ngono Nggih, wis pirang-pirang gugur atus gunung. ewu. Lah niki napa? Oh, ning jerone Ding. Kedap. Sing telaten to engko ndak. Ah, nggih. Heeh, kok ndak Ojo ilang. kayak susu le. Ndak ilang kok. Nah niki nyuwun lagu Caping Gunung oh, sekalian niki. Ingkang nyekar Mbak Tatin kalih Mbah Waluyo. Kagem panitia bersih desa Pilangrejo ingkang taun menika saking warga Pedukuhan Dayangan ugi kagem Pak Lurah lan sedaya pamong kalurahan Pilangrejo mugi-mugi Pilangrejo tetep rejo sak lawase. Amin. Kagem Mas Gading semoga semakin sukses. Amin. Saking Bapak Subandi Jakarta. Saking Jakarta terus niki enten melih niki. Waduh, sekedap. Double telu Kagem Mas Dalang kula nuwun Sinten? Kula sinten? Iso maca ora? ora aku ki. Lah piye? Coba diwakilke kene. Coba diwakilke. Kene aku arep foto. Oh nggih, monggo Mbak. Wah, lah genah. Kula ki ana bunder-bunder 5 berarti kula ndermo. Kula terima. Piye to? Bunder-bunder 5. Kula apa? Jajal tak ndelok Ya. ngendi? Wacanen sing plentrong mung sik apik. Kula Mbak Suwardi Kali Gede. Oh. Suwardi. Suwandi. Suwandi. Heeh. Suwardi.
Oh, Mbak Wardi kali gede. Nggih, nyuwun lagu apa iki? Fragmen ketoprak. Jadi lagu apa fragmen? Ampun, siji seminten edan, loro langgam gubuk asmara dipun dangdutaken sragenan. Iki warna loro pamundhute Mas Gading. Nggih. Ya nilainya dikira-kira. Monggo. Kowe mau pira? Tesih Mas Gading. Wonten Sampun telas niki. Nggih. Oh, nggih. saking yen kula nggih wonten chat menika saking Jakarta ugi Pak Putra Dikari Dina Baladewa. Salam hangat bahagia buat sedulur-sedulur warga Laras. Anak lanang Ki Gading Pawukir SS wis jos menggantikan dalang yang ada di hatiku Pak Seno Nugroho. Ada tali AC 1 juta untuk warga Laras. Request langgam tak enteni anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani pelok barang. Pesan untuk Mas Gading saat ini lagi hujan jangan lupa apa iki? Pakai payung. Apa? Jangan lupa pakai mantol. Iya, pakai mantol. Sanjungan teruntuk anak Mas yang lagi pesat kemajuannya. Jadikan sanjungan untuk belajar giat, jangan terlena dengan sanjungan. Bila terlena menjadi bumerang untuk anak Mas. Belajar terus, semangat. Oke. Matur suwun. Dari Boyolali minta melatiri nonce tadi juga Pak Dari. Pak Lurah Catur kalian Pak Somet tadi minta lintang asmoro. Oh iya. Ya. Niki arep endi dhisik Mas Gading? Lali janjine spesial Pak Lurah. Spesial Pak Lurah kalih Pak Naryo. Bu Penewu menika nyuwun fragmen Minak Jingga. Wabot men orang nganggo apa-apa kok njaluk. Lah wis ta, rasa mikir apa-apa to Pak. Spesial nek niki wis dulur dhewe. Ya sing rada ijo rada biru kuwi IKPR, kabeh komplit sak bis saka Jakarta. Ikatan keluarga Pilang Rejo. Nderek ndedonga mugi sesuk umpamane ning Jakarta kali sing sampe kala sepingu beda lancar rezekine panjang umure sehat selalu semangat sesuk rasul meneh. Amin. Gumun kanggo rasul do mulih ya, Pak. Iya napa jenenge Pak Arif, ya Pak anggota dewan kayak wakilku. Kok wakilku piye? Dewan Perwakilan Rakyat DPR to. Dewan Perwakilan Rakyat. Lah kaya iki wakilku gak aku ki rakyate. Ngesel kowe iki dia. Iya bener. Oh iya rakyate ya. Bener ning wakil. Pikirku ngene. Ya nggih menika sing baku ade ndongake ya, Mbak. Masyarakat Pilangrejo wis mugi-mugi sedaya mawon sampun nglaksanakaken urung apa-apa kok amin. Sampun nglaksanakaken rasulan menika sedaya pinaringan sehat panjang yuswa. Pinaringan lancar rezekinipun. Pinaringan apa meneh, Mbak? Rezeki ingkang berkah barokah. Berkah barokah. Sedaya tansah guyub rukun ayem tata titi tentrem gemah ripah loh jinawi. Nggih, amin Allahumma amin. Pokoke wong loro ki kebak pandonga. Lah yo bakune kuwi yo ditanggapi yo ndongake. Iya. Wis saiki minangkani sing ndi? Sing pundi Mas Gading? Saderenge minangkani niki enten BA dari admin. Nggih. Nggih niki. Nah niki WA ojo lali le kirim doa buat Bapak. Nggih niki kirim doa kagem almarhum Bapak riyin. Oh nggih siap. Nggih. Mas Gading monggo Mbah Walu yang kang mimpin mawon. Aku ki ora tau mimpin doa, biasane mimpin baris aku ki. Kula nggih biasane mimpin upacara ya, Mbah. Nggih ngeten mawon kanthi pakurmatan wonten ngarsanipun almarhum Ki Seno Nugroho. Semangga kita ngunjukaken puji syukur donga mugi-mugi panjenenganipun almarhum Ki Seno Nugroho tansah tinampi dening Gusti Ngakareroga dipun papanaken wonten ing swarga jati. Amin. Kanthi menika sumangga ingkang nut agama Islam maos Al-Fatihah sarengan. Amin. Matur nuwun. Monggo Mas Gading. Matur sembah nuwun. Niki caping gunung riyen mawon, Mbah, niki, Mbah. Oh. Oke. Nggih. Sidonan. Caping gunung. Caping gunung riyen mawon niki. Ngagem bawa. Jenglengke wong telu. Wong oh iya. Ha iya wong. Lah wong ngene ya lanang no. Ya sing jengleng iki sing lanang mosok wedok jengleng. Oh iya. Lah ngono lho manut. Iya. Lanange gur siji kok arep ra manut.
Ora apa-apa. Tak apa-apa piye? Nggih, mengke nggih ngagem parian. Oh nggih. Nggih, kudu komplit. Siapke sinden-sinden kok Nggih, parian disiapke. ya. Pilang Rejo. Pak Lurah Narya ya oleh. Sapa iki? Ayo alon-alon, alon-alon wae. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih, Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jenggleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya pengen tungdelep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Hmm. Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Wah ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah jare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawur, anu ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titin. Sembrono. Lah salah marahi muni kentas. Lah marah kentrase kambil kok ora Lah nduk. jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek orang ndelok nang kene iki ya kentros apa. Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentos? Ya nyono arep delok ngawur. Sik ayo. Nyawa. Kok nyawa kentos? Mumbul. Piye, Pak? Kepiye kok ora iso ngepas? Pripun, Mbah? Kok ora pas? Wah, mulai arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng soalnya. Oh, padahal kaya ngene kok peteng lho. Ning gari mumbul yo ngono. Wong sing ngendang karo sing ngedram kuwi dasare do meterman. Kok meter Meterman. sentimen. Wah, kurang do apa? Meterman pokoknya. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbah. Oh, ya. amang karo janor kuning. Koset. Makane nek latihan iki mangkat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama iki sen hurung nek sing Ora usah kesusu, Mbah. Terus, arep ngapa? Arep ngapa? ora ngapa-ngapa ya. Tekne gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Ayo Mbak Elisa. Ayo El. Kembang Oh. Apa, Mbah? Kenapa? Kok diwok Kok kene? dadi kok muni matuk ki apa? Jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki wis tau kewirangan lho Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning ngene wonge wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrung ki tanganku tak leh niku kleru. Lah sing dijak salaman. Ngendi?
dadak isasane. Pacitan serwi jana. Enak lho, Pak. Kene ra jogeti malah apike pal. Kayo. Bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsul iki ngopo? Lah kae tak wangi kok kene Mbah Waluyo lah nganti kaya duduh aku. Duduh ki apa, Pak? Duduh ki mudak jangan. Duduh ki matun anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Oh. Paling Mas Gading ngertine duduh ki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup. Ngeyup. Ngeyup-ngeyup. Bajare panas. Wah, kowe cukup didamoni nek kowe ora. Udan. Nah, yae parian. Ayo parian niki. Iya, parian. Wayahe parian. Oh, anteng apa Bu Prastiwi? Saka nggone sinten, Mas? Mbak Ating. Ya. Wah, pariane jiro lupan di mana itu halu sama. Anteng sentangan aku sih ndak Soalnya kentekan. ndak kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah, dilani lho. Ana coro. Mencok ning pari. Mencok ning pari. Ning pari iki piye? Mugi warga masyarakat lan ikatan keluarga Pilang Rejo. Salah kowe. Salah. Muni coro. Coro. Berarti Oh. Pilang Lah, rejo. Rejo nek. Lah yo aku kan wong Ayo. apa? Ayo. Kudu coro. Salah iku. Salah. Salah. Baleni. sing Rejo. penting oh. Ganti Oh, corone karo- ganti. Oh karo O salah T. Betul. Ya. Salah napa mboten Pak Bu? Oh. Iya. Musuh masyarakat. Ayo teh. Ayo. Corone ganti teh. Mbah Waluyo. Mbah Waluyo meneh. Oh, Mbah Waluyo meneh. Mbah Waluyo. Ayo Mbah Waluyo. Ah. Bagus rupane. Pandane kok ngayal. Pede temen. Men. Mugi sedaya warga masyarakat lan uga ikatan keluarga Pilang Rejo lancar rezekine. Amin. Iki ora Amin Pak. iki ora parian ning maca koran bocah ki. Anu. Oke, Lho, Pak. Pak. Ya apik, ya apik. Yo jasirnya. Mbak Ating ki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora ae. Wis ora ae saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Lho. Oh, lho jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garise ngono lho. Sesuk Mas. mbok ya iki njaluk Pak Lurah engko lho tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gek gentenan, ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lari gek sing mburi ki kesempatane akeh gek dong arang. Sing kene ngumumat. Weruh ulah Weruh ula. kok marake guyu. Alah. Ula apa kuwi? Ulah. Ula kok marake guyu. Ulah apa nih? Nek pas ngatnya iki lho, Mbak. Iya. Nek pas ngat. Ulane dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. Kobra. Oh iya. Kayak gur jenggelek orang ngadeg. Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo Neno neno neno. Heeh. Neno neno ning nang nung. ben lengkap. Ya,
kelengkapan, kok liyane ra duwe kata-kata. Lah ya kan disebut kabeh, baleni ya. Mugi IKPR sedaya aliran Apik malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo. Hae. Mugi rukun selalu. Amin. Mau iki lemu. Lah ya. Heeh, bener kuwi lemu palean iki aja mimpi Perang Rejo. Piye, Bang? Pokoke sak bangsa, sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya. Ayo. Ayo Mbak Oriza. Ayo Mbak Risa. Jejere. Sing rada cekak men ora kalah karo kathok. Ayo. Ya tak cekak ya, Mbah. Nglekar neng kloso Weh, ngelekar neng kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Sip. Cekak nang aos. Yo, Ayo Ika. jejere Mbak. Pariane. Sempurna. Pariane. Mbak Wahyu mikir ayo wis dinggo Oriza. Sapa iki? Gak yo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Ajeng jagong napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagung yo ndelok lawe nek ndrek ya juset 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Progo. Tuh he. Aduh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggih raharja. Amin. Mbak Ayu, Mbak Ayu. Ayo. Iwak teri Mbak terima ya sing gede sithik. nggo lawuh sego. Mangan ae. Mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilang Rejo ing dalu puniki Padha tunggalane. Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya dramaca rapal. Lah iya, Pak. Mbak Neti. Jejere. Mbak Neti. Bu Neti. Adang sego Adang sego. neng pinggir sumur kagem warga Pilang Rejo mugi tansah makmur. Amin. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Ya, Pak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. ilang sirahe. Waduh. Lah kepiye? Lah iki gembung. Ah kok iso ditani nek buta? Gede. Gembung. Gembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilang Rejo mugi kinabul Heeh. Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wah, jan le putih he. Sapa? Seko kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Telek cecak. Ora apa-apa le nuwun. Ya, sami-sami nggih. Berarti kowe cecake lah aku teleke. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo. Heeh. Ngopo? Ngopo-ngopo ya band musike.
Atos iki. Aku ya atos kok. Heeh, ora apa-apa. Yo. Sidone Bringharjo. Tuku tahu. Olah golek tahu ning Bringharjo. Pak Lurah Sunarya. Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Kae. Oh lah iya tunggal dene. Les sukses. Sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo, tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora neng ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo nih. Ayo. Oh DPR Pak Arif Yono. Pak sinten? Pak Arif Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Pak Arif. Oh, Arif ki F ta, Pak? Ya Arif. iki mburine i ngono wae. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono ya kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif mugi panjang yuswa. amin. Meneh ora metu apa ora? Metu. Ketoke ketoke. Metu. Metu Ning alon-alon ketoke. Nggih. Aman Arif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku ya parian. Tiga sapa? Sing kira-kira metu sapa? Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana Pak? Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Apa enak iki? Apa ya iki ya kira. Sapa ayo? Nang si ana kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa. Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Iki nek ora tak duni repot paleke kok. Aku yo duwe nek meng parian. Turun. Arep proposal aku ya. Ayo Mas Kevin jajal ayo. Coba. Apa ayo? Buku awu Awu. neng boyo lali. Ning boyo lali. Terus? Bu Penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali lho, Bu. Oke. Ayo Penewu. Alah langsung. Pak, rada-rada Alhamdulillahirabbil alamin. Urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya wis ora apa-apa, Mbah. Nggih matur sembah nuwun Bu Penewu. Bu Newu. Jan cantik sekali kok tenan. Ya iki jane akeh lho sa. Nang kene ana tulisane jane warna-warna iki Pak Lurah. Kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya Pak Ridwan Zamroni, Pak Isu Pawarto, Pak Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugimin, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi panjang yuswa. Bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, kowe banget. Maksudnya nih, Mbak menawa arep parian yuk. Oh, kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Sampun. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaling cepe gunung.
tekek lorek. Tekek lorek. Tekek lorek dah seiran. Tekek ra mangkat. Ora Oh, pas lho padahal iki ya pas ku lorek. Oh. Nah, aja nyindir tatin kowe iki. Lah Kok ngapa? nyindir tatin? Tatin iki rapet kok ning kowe ngerti. Tatone tekek pripun? marep medun ngono. Ono tatone tekek. Ono tatune tekek ono. Tato tekek marep meneh anggere seminggu ratus tatone marep munggah. Lah ngopo kok iso marep munggah? Mbok tekek kowe kok ora betah. Ngawur wangi ya. Yo wangi. Kaya tekek dinae mbakku. Piye nek mbakku iki? Ora. Melayu-melayu mergo nguber walang mlumpat betrek kok kencemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Lah piye? Beno elek sing penting pinter golek utangan. Ngono kuwi lah aku dhewe. Nyayata saka Wonosari warga Pilarejo sugih rejeki. Amin. Nuwun sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika. Monggo dulur sareng sareng dedonga mugi tansah pinaringan kalih sambekal. Nuwun sewu rak bapak lurah lengarake rakyat lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah Pilangrejo desane Gemah-Ripat. Nuwun sewu katur bubanewu piyayine sumeh ora kena nesu-nesu. Semua program itu agar maju supaya kapanewon sansaya rahayu. Nuwun sewu Bapak anggota dewan letangi esuk ora kena tangi awan. Gendang siram sarapan budal gawean mikirke masyarakat supaya uripe mapan. Nah iki ikatan IKPR tak dongake hartane maher-maher. Nadyan sugih ning ora kena pamer karo dulur digedheke le solider. Nuwun sewu ibu ngagem jilbab putih kae ngono jare dulur perlambang suci. Nek ahoron yakin dulur bisa tertutup rapi penampilan anggon desa wanglah katon alam. Nek saiki dulur pancen jaman hebat nek kok isih ana menungso sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono geger diancam gegene ramekan. Mula dulur kabeh ayo eling mring pangeran ngelingono nyawa iki kabeh mung gaduhan. Bondo donya yakin dulur iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir. Semene wae anggonku parian nek okeh-okeh mangko mondrak kentekan. Saya wengi iki anggone wayangan supaya lakone iso kecekel kena kanggo tuntun.
Pinter ya kok Pinter tenan ya. Bisa ketemu solider barang ya. Wes, agak yang jalan pinter kita delik kene aku. Lah pripun? Oh, delik. Nah, jangan. Nadyan wadon saratono banyu
Komplit sampun. Berkaipun nggih. Dari KPR nyawer-nyawer iki mau. Nggih wonten saweran saking Pak sinten ya? Oh, Pak Agung. Nggih matur sembah nuwun pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, Cih. bleng iki mlebu. Gor iki turu, anggere mlebu kek turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ana Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih anten melih niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak boco dulu sih. Monggo dipot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Nggih. Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, Pak Jakarta. Dewowo Sriuning mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak ini? Nah, niku. Ora iso maca durung aku enom. Genah Nih, Jaja. buat ngene kok. Kandhane kok. Nyah iso ora? Sing endi? Ki ngisor ini ngisor. Yuk. Sukarman? Nggih. Oh. Suralaya. Usah Suralaya. Pak Haji Sukar. Kita, Pak. Suraloyo. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya, no, bener. Iki nek bener berarti gua aku iki. Ya. Spesial dulu yang paling Iya, bisa ini dewe buat- lali janjine. Ya kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus lurah yang iki barento apa penghargaan lurah Penghargaan, baik ya. sing Mau- disayang masyarakat Mau oleh piala. piolo. Piala karo Oleh amplop ya. piolo. Mbak, anu mriki Pak, wonten tengah Pak, nggih mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. Pangandikan rumiyin Pak Sunaryo. Kula wae pun pangandikan kathah. Wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak. Oh nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Mandharamel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Lho wau Mas Gading saking Bung Kalma wau lali kita wong diwa. Bu sinten? Pripun? Saking Bung Kalma. Bung Kalma. Niki tesih Wah, niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih. Nggih, dipun niki. waos Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama BUM Kalma, Batur Agung Kapanewan Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen Ngawen. atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Ya. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh iya. Ya, niki. niki mau sing diceritake karo Pak Nggih. Lurah luar Niki. biasa. Asetnya udah berapa, Pak? 15 miliar. 15 miliar. 15 Luar miliar. biasa. Ya, ini luar biasa. Ini kita senten Koperasinya. pesane meleh niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaur utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ora apa-apa no paribasan kae kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae wis. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Karung. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten nggih. Wargrosnu. Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Nggih. Ngawene pundi wau, Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu Kulaan. Nek dinggo kulaan kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi.
buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun mandap lho Kok Pak. mundur terus lho Pak? Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben Pak, aja Lo mundur. rasa nyanyi lho nih. Pak Lurah ki ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kipere sapa kipere? Dalan. Lo mundur meneh. Sidene tambahi mboten Arek niki. nyeleke Ora. nyawer bae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta, Pak? Iso. Ah, joget Ah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku ora arep endo wae lho. Wah, lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa gitu. Nek lurah iki perintah lho malah nyanyi. Wah niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Kula perintah Lah- jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Lah, Kowe iki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kayak gitu. Ayo kesusu. Rada awel iki rada awel. iki kan Ayo to, Mbak. iki Pak Lurah, iki Pak Dukuh, iki Budukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem. nggih, kudu Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Lah iya. Saiki iki RT aja dipanggil RT. Napa? Kepala daerah tingkat 7. Kok Bu. tingkat 7? Saiki ana tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, Heeh. bupati tingkat 2, Heeh. penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Nah, toh? Iya. Terus dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane Oh. anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu ini Pak RT sing maju kok. Nah, iya. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya sekarang. Wes. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdut ke. Iya.
Jan, dintake. Poin. Iki wis kebagian. Poin. Urut iki pun kabeh. Poin nih. Ini Wes. sudah kabeh. Wis dadi Wes sembuyane. kabeh ya. Pokoke maju karo nekem. Wah, pemasukan ini lumayan. Hei, oke Swan. Iki dinggo kas. Kok njok wis. Wis tuwa seneng banget kae to. Dereng rampung, Dereng. kurang Lah, kurang iku- kurang sedikit, Nah. kurang sejilit, Oh, cek kurang garek sak sak bait ya. Cek joget meneh cek lumayan ya. Ayo Lisa. Ya. Jancane kowe Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Pak Naryo. Wah, ya ampun. Wah, lah ya poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang Iki bapak mlebu tukang ngendi pilis. Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Butuh wae. Iki oleh